penak tenan iki. Sesarengan kalian gandur ngulung wonten ing dalu punika pun langgam es semu. Oh, enten ki ceritane ngoten iku nggih. Nyatane nek adem wong ayu langgame es semu. Sesarengan kalian gandur ngulung wonten ing dalu punika. Mugi ya minipun langgam nika saged anggergaken sasana ing dalu punika. Inan karo ngilo tak
wis rada gelem kompak. Niki anu kopine pun metu napa dereng? Oh dereng. Yo. Ya Allah, derengnya Papat. semangat. Apa meneh Papat tambah telu. Papat tambah telu. Kopine dereng metu. Nah. Si katuran monggo Ibu Laden niki rencang-rencang. Penake mantene Mas Satrio. Oh, nggih. Mas Bintang. Sinten namine? Satria Bintang. Gegen Mani. Ya. Akeh men lho kok dawa men lho. Oh, jangan disenengane dawa ya. Sampeyan ora demen dawa. Lah aku rong jajali. Bedane dawa karo ndek apa, Om? Duh, lak dawa kena nyenggek kambil. Ya diaturke ya. Lo. Lo. Ayah Narios tenggal lagu sampun katur.